Wong loro tok. Ini maskotnya Super Sewu. Tak tepuk tangani. Aku bilang seperti ayah aku. Baik. Baik. Ayo. Jaya nih kaki kita ayo. Ningali baru rene adalah dadine dulawa adalah. Iya iki lo. Iya iki lo. Ayo. Ya lo. Ayo. Lo. Inilah maskotnya Super Sewu. Ada semir. Yo, Bayu manggala di tayongan, Pak. Wis keleru luput di yaya. Wis kelia. Mulai iki. Suwene. Waktu keduwen Pak iki. Lolo. Podo-podo nyedet nyawa. Ayo, siap. Sama kami bersama Mas yo
Mobil mata dia dulu. Bersama Soke Super Sewu bersama Soke. Sempurna tapi sing nyata maradani son biayano kula nyata maradhano greteke ati nono uliye janji hang wis dibudeli Gosa Joko JS. Setan angisan rasana lopot ambian senekira sing bisa maning dadi siji mergo rarang pasti syarat wis padha ngrestui suwi uli dampingi tungkase warung nikahan mergo agama sing sakadyan kaya nyanyo kang diirisi sing kira ana becake suwi dampingi tungkase sing dadi Lucy jodoh berapa? Iyo. Sing bisa maneh dadi siji mergo berharap pasti Dadi siji pul. Salah. Pasti. suwi yang pingin muka sehorong ditahan mergo agama sing sakadyan kaya nyanyo kang diirisi sing kira ana becake suwi dampingi mungkase sing dadi jodohne Raden aku lo, siji Raden Sakti kok. Padha iki. Padha bagus e. Sing siji jenenge Dwi. Sing loro jenenge Momok. Iki iki. Yo yo yo. Oh hae. Lo. Wah hae. Yo yo. Hae. Wah hae. Wah yo. Oh ya, oh ya.
Wah. Tuh. Wes. Ayo, aku ganti sih. Ayo yo. Iyo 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 Ayo neh. Aduh nah. Neh. Aja meneh kok ngatur dikira mari gelem yo. Tenan. Ayo neh. Mergo sedulurku ngomong karo duwi wis tak kuangi gulung bareng tak ladeni. Ya ya. Masih omong. Ini iki juga jalan kita yo ya Mas ya. Sautan sun lakoni. Siapa sama lagi bro? Mereka duduk karepe ati iki. Juga bersama sang sopir. Kepongso sun nuruti wong tuye. Kang percaya tutu karep ison dewe. Ya netawis son kecolok rondo kebiang. Wani sumpah sun ikilah keperawan. Duka kang sun dorong kesentok tangan. Son kendali kanggo riko ring kurian. Aja kesuwen kapan riko gawa ison. Ya wis gambleng wis pahami karep ison. Son nyadari pancen angkang kesandung angson jaluk ojo mundur ojo worong yakni tawis son kecolok rondo kembiang wani Bapak ini yoga yoga di sini kan sama-sama. di perawan duka kang son dorong kesentok tangan son kendoli kanggo riko ring kurian. Iya, Aja kesuwen kapan riko gawa ison. Ya wis wis pahami karep ison. Son nyadari pancen awak kesandung kang son jauh ojo mundur ojo woro
jais ya. Ini san. Ya matur nuwun. Luar biasa inilah salah satunya ikonnya yang ada di kota Sumber Sewu. Pada siang hari ini bersatu padu dengan sang lagu Wono Samsung Kelmitro Sengadat Karaulu Kecamatan Sebut. Oke baik, kita nikmati bersama dengan pagelaran lagu Boris Kemejo yang digulasim audio production dari kota Sumber Sewu. Berkah. Inilah sebelum yang ada di kota Sumber Sewu, maskotnya. Sing siji ora tenakulo, sing siji ora ten Sahadewa, padha ganenge padha gagahe. Dasar Sumbaga, Witratama Jayeng Malukun. Woto bobot beritahu di Dalina Pramudita tanpa tinggal. Kata sebab tegati sawit goeng dewi. Dwi sarta momok. Yani momok ora enek to iki. Ya ijan. Pemadanan dia mau dalange lho. Enggak gak suka aku ya. Momok gak suka aku nesu. Mok. Jenengmu asline iki sapa to? Matani ol ya. Wes ya iki. Ayo matani o alah. Piye ada lagi matani o itu. Katon sikro mangkah gagah lur pernah. Katon sawistara sinatriya kekalih padha gagahe, padha gawaguse Sumbaga Wiratama. Yen putra sing Jayeng ana sang Dewa Srani. Putrane Sang Hyang Bathari Durga. Mok duwe arep bapakne kuwi. Kuwi sapa? Kuwi sapa kuwi? Pacarmu melok ora? Oh, ora duwe utek muni pacar bingung ra karo. Mbak Dik. Mbak lho kok bibik. Iya. Mas Wito dolan. No. Sedul guru Mas Wito. Ora wuh MC kondang, jangker kondang. Sembarangane kondang. Satpam tambak kondang. Katon gagah piceksa Sumbaga Wiratama. Ya Jayeng Malukun wudu bobot titane. Ratu Pramudita tanpa timbang. Manung kali sedya budi kelawan karsa. Ayo. Patno sastra Jinawu. Kala Saktiman Kurwa Pragaman Medhati ya ora kala nyrono. Ayu tan kena kinawi kayu. Waton sreblak. Jawati sengso leleng. Kinario harumi bangsa bluhri budaya kang sayekti. Ayo. Iya. Ayo, lala.
Eh, wi. Nyeblak karo kancane kok. Apa kuwi? Iki nang ladanmu lho. Sumber sewu maskote kowe lho. Lah kok nyeblak kok? Lah. Hei. Wah, mari set. Dadah Edian. Ocelok. Ayo. Iki lho ladanmu sumber sewu. Lah yo, weh. Lo. Lo. Yo. Siji kadigdayan lomba jaga setikan wae siji lomba kadigdayan loro lomba jaga setikan loro lomba jaga kekuatan langgeng bono daya kekuatan sing meja saiki mama mejo iya Pak delok mejo tamu sebakku kaya ngopo-ngopo aku terserah gak sih lagi iki lho genah kowe jarane iso untung iso dalangi aku bener ora ya Pak Jaya jadi Pak Bos seperti kok bener tangan ndak umum ayo momok kowe wani apa ora yen wani wedi aja wani yo aja saudon karo duwe kowe Weh. Kowe iki jan arep ngakali padha bareng dhewe. Lah ya biasa. Ya. Oh, dadan. Wedan. Ya. Aku iso dalangi jaran kamu ya. Ya, jawane promosi. Wah, Dan. Weh. Ono wis ngrasani supaya jiwa dalangi songkel. Ya, wis menika. Ejen siji pun sepatah di Bogor rampung rawe atas semalek putu. Daya kekuatane sang wawa lan duwe pati jelet derya tubuh sing ngartos malek ning saking ana Bogor. Wah, lah. Ya tenanan lo jaran kok. Wah. Iki kone sumber sewu maskote kowe arep ayu. Senadyan padha gagahe watak menjengen karaweng. Yen sinatrio nakulo sadewa. Sinatrio sawu jajar. Lo. Ayo. Siro lo dar. Yen ndak kaya. Honda. Nyapa wong ngene-ngene wong to. Tage nyantai sok kali tenang ae. Wis to sak karepmu kowe. Oh caca iki. Tenang ae dak sak kesusu. Wis to. Pedot awase. Wandya rumah gulung yang semar Srawidis. Aton sorot saiki wae karep bewang sisi kulon pernae. Nambaya tepilung jering rasa nambaya teping jirone kalbu. Babane kalenggahan sinatrio kalih. Sinatrio sabu jajar tandingan karya satu Kirnau. Raden Sakulo, Raden Sahadewa, Wowok lan Dwi Prakoso.
Dian. Ayo. Kowe jere sakti. Yen gulu apa-apa. Isu bersewu lagi. Sepon. Ya sampai kan juga pecel aku celok kowe. Kowe pae baru jo. Dari situ bersewu. Ayo. Weh. Ayo, ayah. Wes, wah iki umpama kita kei mic dhewe malah saya penaknya. Wah, wis sudah ngomong apa ora? Bio beni sih. Lah, iya, ilah. Jajane. Sponsor. Aqua dingin, monggo aqua dingin Mas. Aku lek dipecut model piye aku trimo aku. Lek gawe upat-upate monggo kersa. Ning ngebonggole rumah samu iki lho. Oke. Dalam. Wis masa busul dua kamu. Ya sih. Apa aja. Oke, monggo. Mas saya, keripik gedang keripik dewa titik wedeng waton ning rata. Monggo, sasaku magaran sang langkung para songkel meja. Oh, dudohno yen pancen kowe degdaya, Ger. Ayo, dikdaya lho. Soko ngono mosok ijayeng alga. Untuk bobote bantu ideale nama pira nang Ayo sekali so. Ayo sekali so aku serak rokok dia rokok. Monggo Mas Yaya di manut sekali.
Tuhan begitulah saya diajak dengan Tori. Sopir dari Sorok Super Sewu. Yo, yo, yo. Yo, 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 yo. Lala. Terima kasih Pak Marwan. Romo Jaswadi. Pak Jaswadi. Romo Jaswadi.